Alus nggih, Mas? Ya. Alus. Kula nembe kan pun alus to. Sing alus mbok menawa kula nyuwun wong tuwa. Mbok menawa kula wau ngomong rada kasar. Kirang ngurmati panjenengan kula nyuwun pangapunten nglenggonani nyuwun pangapunten. Sakniki sing alus mergo kula nembe kaliyan sing alus. Sing alus. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, Mbah, mugi-mugi tok dalan Padang nggih, Mbah. Kok dalan Padang? Ya amin ning benjang. Ya. Katresnane wirat moyo dinampi jagat para sehuning kagungan salah menapa senadyan wekasan liro iki nganggep nek aku ki sinden jumbo ya. Ning ya srapopo ki ketang tresnane sampean karo aku men Mbah Imin awet sehat, awet bergas ngoten to, Cok. Kan njuk apa-apa le Cah Bagus. Sayang no. Nyun apa? Carane pitrah. Nyun sayang apa nyun mi? Ora nyersake apa? Sing nyuwun Alwan kae sing nyuwun. Nyuwun mi le jare le. Karo wong tua ki diparingi fitrah ya alhamdulillah. Ning paling ora kan donga pangestu. Nyuwun apa ora? Aja lho iki kebak gurem lho wong isine damen. Kok aku jadi seniman nyun sewu lho Pak Ustad kulon ku apa kurang ayu nggih. Dadi senimane 20 tahun kok ora ono yoga sing ngejak demenan aku ku aku ya gumun lho. Ya ora iso digunakake kok areng ngomong. Sampun Pak Ustad ya. sampun dipun minangkani senajan to digawe. Kuwi main ning pamundhut perahu layar ki mesek. Ayo. Ada perahu layar ten Bu? Wonten. Nggih wonten Sing perahu layar. saka Kebumen nggih. Saking Kebumen. Oh, perahu layar yo. Perahu layar. Diderke. Pur. Akhirat warga panggonan Mbak Apri, Mbak Mimin, jenengan mangunjuk sik iki tak tambahi lagu siji gas, lagu perjuangan. Ya Lalwaton. Yo, dados. Jenengan karo ngunjuk sik. Diselani Ya Lalwaton sik, yo. Drame. Dados. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya Lalwaton, ya Lalwaton, ya Lalwaton, Bukul waton minal iman, wala takun minal iman, imaku alal waton, ya Lalwaton, ya Lalwaton, ya Lalwaton, Bukul waton minal iman, wala takun minal iman, imaku alal waton. Indonesia bilagi anta umwatu makoman Kulu maya kita yauma Kofi maya kohimama Kulu maya kita yauma Kofi maya kohimama Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halang nasibmu. Bangkitlah hai bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halang nasibmu. Bangkitlah
siapa datang mengancammu bangun binasa di bawah dirimu. Siapa datang mengancammu bangun binasa di bawah dirimu. Wah, sholli ala Sayyidina Muhammad. Mas Dodi niki saking Karangmojo Kingkang monitor Pak Ustad. Celing saking Klaten. Alhamdulillah. Enten serat niki. Enggak, enten serat. Enggak niki. Nggih, Pak Ustad. Ayo. Anu sik apa diaturke nggone Pak Bikimo sik, pamundhut Pak Bikimo. Kudung agama. Oh, nggih, sekalian. Dadi agama iki aja mung nggo kudung tok. Nanti nek Islami sing tenanan kafah, kaya warga Agung Mendira iki lho. Iki sae iki ya nasionalis religius. Ngoten nggih, Lur? Kena dinulat, kena dicontoh karo liya-liyane. Amin. Allahumma amin. Tepuk tangan warga Mendira. Oh. Enggak Mbak Apri Diasto, Mbak Apri niki. Niku diatur sik kudung agama sik engko gek maca niki. Ya. Yo.
Kudung agama. Kudung agama. Wis diwaca sik niku. Terus diwaca no, pamundutan no. Ayo. Pamundutan. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kakaknya yang punya rumah saking Bengkulu. Nyuwun diaturaken gending Rondo Kempling. Oh, lagu Rondo Kempling. Rondo Kempling. Ya, terus Nggih pamundutanipun menika. Oh niku nggih. Menika mawon Rondo Kempling. Rondo Kempling yo Rondo Kempling sik. Iki duete kowe dadi lek Sukimin ngono, malah dadi lanang ngono. Apa ora Surawati? Rondo Kempling nek jine anu apike lek Sukimin karo Mas Boim apik kuwi. Pripun to Pak Ustad niku kaya kula nyawang wong kowe wegah kok. Kok kon duet. Mbok gelem. Masa diet. Dadi banyu ra bakal nyawuk dadi godhong ra bakal nyuwek. Suthik aku nyawang praupamu. Ya ya. Geting-geting nika nek kula nggih mboten nang jeneng apa padha ya Mas Boim. Ya Metaraman Mas Boim. Ya. Ya Mas Boim, diaturke Mas. bibik kene. Sun sik disun sik. Nggih menika kleresan tasih purunan kula ponakan kula menika. Kene nyaket budhe anu. Haus mboten. Nek haus ki tak sungke panitia ngono lho. Pakde ngapun sak kok pakde budhe ngono. Budhe. Wis dilebokke. Jebule rapemu metu. Mau rapiah napa tole? Rapi ya. Terak kula tole. Besok meneh kudu iso milahke. Heeh. Perkara nang kene kowe nyonya karo aku nek wis mudhun panggung, aku ki sudarmamu, aku ki wong tuamu, penere aku mbokmu gedhe. Heeh. Dadi babakan unggah-ungguh Subasita munem senajan pintermu sundul langit ngungkuli aku. Nggih. Ning babakan unggah-ungguh nomor 1 sing bedake bangsane ae dhewe bangsa Indonesia maligine wong Jawa ki ora babakan ilmu pengetahuan umum, ora babakan teknologi, ning babakan kabudayan unggah-ungguh Subasita sopan santun. Endi dadi dununge dadi wong Jawa nek kowe etikamu isih kaya ngono. Oh. Tak anggepi aku ceramah, aku lambe paribasan lambeku nyinyir ya monggo. Nggih. Aku ngajake kebecikan. Leres mboten Pak nek wong Jawa niku ora unggah-ungguh utama to. Nggih. Nggih, Mbah. Coba duitmu sundul langit. Heeh. Omahmu 18. Mobilmu 20. Ning kuwi diwaneni karo anakmu lara ati apa ora? Nggih. Lara ati apa ora? Sakit, Mbah. Ngono ki dunungno tok tepake awake dhewe. Iya. Wong tua ki ra njuk dipunjung ingkung gedhe. Nggih. Dipunjung tumpeng 18 paribasane. Dipunjung. Nek ra tok hormati, larae ra tok tiliki, gunane apa? Nggih. Dipunjung kembang purun mboten, Mbah? Tuh, kok kembang. Kembang. Lah iya ta, kesempatan kok unek-unek iki. Lah nggih menika ponakan kula Pak Ustaz dados rada kalih kula rada santai. Iya. Iya, kuwi pamundhut ki mau, pamundhut saka Bengkulu kuwi daturke. Rondo Kempling. Rondo Kempling. Dados. Pak Ustaz, tentang saking Bengkulu kangmasipun. Niku wau surate ki ngene Pak Lurah wau. Saking ngene Pak Lurah. Saking Pak. Ketok emang separo kowe ning layange lho. Nang kene iki wau Pak. Mboten sing putih. Oh, sing putih mbok mboten sing niku lho, separo lho. Ah. Oh, ni. Kuwi ya ning wajibe lho mangsamu.
Oh, sambal kemangi iki jas larut wae. Oh, nyuwun lagu pepeling sambal kemangi saking Pak Lurah Bapak Hadi Subronto. Oh, nggih Pak Lurah, lenggahipun Pak Lurah. Oh, nggih Pak, ingkang abrit lho. Kono nyedak kono matur, nyedak. Bapak Lurah diaturi minggah panggung cocok mboten Bapak Ibu? Saking Pak Lurah. Cocok. Diaturi kono. Kono, Lek. Medun, Lek, kono, Lek, matur. Mboten ngirangi raos kurmat monggo Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih, ngatur sugeng ugi. Karo punggawa praja sing alus lho, iso pilah bapakne masyarakat karo kanca-kanca jubi beda. Pak Lurah kok mboten wonten tengah mboten nyaket lekmen wonten apa to? Rada ajrih kula. Oh, nggih. Pak Lurah menika ngejeni Mbak Mimin ki piyayine channel kasepuhan. Dadi wis saya pun gitu. Jenengan wedi napa gila to? Agak iki lho Pak Lurah ketemu sinden kok malah ndrodok napa kula penyanyi Pak sanes gendruwo. Lah menika nganu napa nggih? Liripun. Terus wonten CCTV ini karastang. Oh ngaten. Nggih, wonten mengke lapor buluran. Lah menika gunanipun Mimin kalih Apri menika nek njan jejer kalih Mbak-mbak presiden niku bulurah iso duka. Nek kalih kula mboten napa-napa malah kan ngewangi benake gendeng barang nek kanthi loro saged nek kaya ngono Mimin kae gonen mulih Pak Era malah ngoten men gelem kok niku. Wonten ngomah wonten sapi ya nggih ugi wonten sapi. Bebek nggih wonten. Oh nggih wonten sih. Dadi peternak ngoten nggih kula nggih. Nek peternak bebek kalih sapi niku biasa niku nggih ngombor nggih sapi. Biasa nek ternak sapi ki ya Pri. Kula pengen ternak boyo niku, Pak. Buaya darat niku. Sungkem kula Bapak ngapunten kalau anggenipun gegojekan mbok pilih raki keladuk kirang duga. Niat kula namung pengin lipur warga mriki kalian lirikaken Pak Ustaz. Mbah nuwun ugi menika. Sak gatuk-gatuk kula iki mah marake wedi aja ngono kuwi. Menika kula badhe ngendika ning kok di cokor kowe. Monggo Pak Ustaz, Pak Lurah, wekdal kula sumanggaaken. Nggih, suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe matur menika Pak Ustaz Pak Dalang nggih bayare dobel menika. Nggih to niki. Nggih menika media dakwah menika ngagem wayang, ngagem budaya. Nggih, alhamdulillah menika wonten ing pemerintah Kalurahan Sukoharjo ugi wonten warga masyarakat ugi wonten padukuhan Mendiro menika kagem nguri-uri kabudayan. Alhamdulillah saking Pak Soehardi menika gadah krentek gadah niat tasyakuran gadah nadar anggi menika kagem Pak Soehardi mugi dipun paringi kesehatan lan sedaya kaluwarga lan menika wonten griya enggal menika samangke griya ingkang penuh barokah ugi kagem sedaya kaluwarga. Amin. Mugi-mugi Pak Ustadz lan sedaya pengrawit lan sedaya yoga menika nggih samangke saking budaling saking Sukoharjo menika dipun paringi kelancaran ugi. Amin. Nggih. Nggih. Mbok menawi menika mawon nggih. Sampun grogi menika. Nggih. Pak Lurah badhe bawa napa ngoten Pak? Boten saged kula niki. Kula nyuwun pirsa Bapak. Nggih. Kok kula sering-sering saking warga benjang pitulasan kula kasak rencak kasun mriki malih menika leres napa mboten? Oh leres nggih mengke siap mengke. Nggih kersanipun. Kawula terus Kang Mas Wawan ugi samangke Pak Dukuh siap. Alah disongko bareng-bareng nggih. Kalih warga masyarakat mangke siap. Nggih. Kula-kula DP rumiyin nggih Pak. Siap. Oh, dados mengke dipun agendaken mawon. Nggih menika tanggal 17. Mboten Pak Ustaz. Sing tuwa ora. Nggih ditambahi mengke sing pripun nggih sing rada napa nggih. Nggih diramekke mleh. Nggih. Nggih, nek jenenge niki pun rame. Nggih, mengke nek anu Pak, mengke nek pengen rame to, niku anu nanggap mengke nambah anggaran malih mengke niku nggih. Anu nek pengen rame gampil Pak, nanggap banci kerah. Nek wonten riki nek
niku pun mboten wonten biasane wonten jembatan Buk Bingkong menika. Salah apa panjenengan? Gue iki jembatan Buk Bingkong ngene kula rada wingit niku. Biasane ngriko niku enten nggih sing barang-barang gendruwo. Gue ngenten-ngenten niku. Ngeten niki. Nggih. Iki bangsane alus, bangsa kajiman kok. Lah kowe mau ya senenge le halus-halus. Alus bicarane. Sembah nuwun renang penggalih mugi menika dadosaken imunitas boten namung kagem Mas Suharti nanging warga ing Mandira nggih, Pak. Telah sampun kalih tahun mboten saged nggih nglaksanakaken kegiatan-kegiatan ngeten niku, kesenian, kebudayaan, pengajian, pengaosan terus nggih sak penderekipun niku mboten wonten Indonesia amargi Covid to nggih. Nah, sanika sampun kala wingi Pak Presiden nggih ugi menginformasikan menika sekarang sudah lepas masker di ruangan terbuka nggih lan sumangga menika tetap kita harus menjaga kesehatan sedaya kemawon. Ingkang terpenting nggih menika sakmenika wonten penyakit malih. Menapa, Pak? Hepatitis menika. Hepatitis akut menika. Samangke monggo sedaya warga masyarakat inggenipun mensosialisasikan supados warga masyarakat mboten kenging penyakit hepatitis menika kedah kebersihan dipun jagi. Kebersihan niku nggih kebersihan atinipun, kebersihan badanipun, tempat tinggalipun ugi, lingkunganipun ugi. Seluman selamat. Menika pancen budaya menika kagem media efektif kangge menyampaikan informasi positif kangge warga. Wah, angger jejer ngono kuwi kaya pancuran kapit sendang. Niki 3 grojokan sedanten. Lah iya. Sendang. Elah. Mbok pilih ngertakne lagon, Bapak. Niki wae menika wae pepeling kalih sambel kemangi. Nggih. Dhisik sing pepiling sik. Nggih. Bapak menawi badhe ngaturaken piyambak Pak Lurah. Boten saged. Oh, mboten. Mungkin malah ndrodok wonten. Mungkin malah kepoyoh-poyoh mangke. Dipoto Pak Lurah. Pak Lurah dipoto. Wah. Wah, jane lho. Kameramen pun. Nggih, kembar. Di shot. Niki dirangkul langsung mboten menika. Sing pundi? Nggih sedaya. Sing tuwa ya Mary mengko. Rada mriki, Mbak. Iya. Alah tuwae dirangkul, Pak. Wah, kok iki kejem. Kondone didupaki ra apa-apa. Tapi apik nggih sesuk. Nggih. Anu Pak Lurah niku njing ben dingge anu Pak Lurah dingge pamflet nek arep wayangan 17-an mengke digedhekke ten Prapatan. Mugi-mugi samangke wonten ing wulan Desember ugi wonten hari jadi. Oh ngoten. Kalurahan Subarjo ugi. Mugi-mugi samangke kawula saged wonten anggaran kagem kesenian menika. Amin. Saged ngundang, saged dimintasaken wonten ing pemerintah Kalurahan Subarjo. Amin. Nggih. Baliho kula wonten margi ageng nggih ageng ngoten. Mengke dipasang teng ngajeng kelurahan. Biasanipun mengke enten linmas. Oh. Nggih. Kok linmas to Pak Hansip? Hansip niku nggih sami kali linmas to nggih. Dikai tulisan apa, Min? Terus pundi? Kayak tulisan apa? Nggih mboten nggih, saksikan ngoten. Kok bontet iki. Nganggo fotomu terus tulisane Bang Plecet dilarang masuk. Nggih sembah nuwun Bapak. Sami-sami nggih. Lancar sehat sedayanipun. Kagem warga ing Sukoharjo. Ya, diaturke sik anu pepiling sik. Pripun Pak Dukuh pengen minggah panggung monggo. Iya. Oh alah Oh, Pak iya. Dukuh arep munggah panggung. Pak Dukuh tasih Joko. Oh nggih. Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Tindak mriki kula antosi. Pak Dukuh minggah panggung. Sesarengan mimin apri Pak Dukuh. Nyedak. Dipapak Min, dipapak karena. Ya. Monggo Pak Dukuh.
dereke Min. Lek, kowe iki aja mental-mental, Pak Duko iki kaya putumu lho. Oh alah, aku sak putuku malah nyun pangapunten, Nak. Ora Pak tapi Nak Duko. Nak Duko. Kenalan niki generasi punggawa projo ki seh timur-timur sana. Ning bergas-bergas lho. Saya bergas ki rak ya pemerintahane dadi maju. Ya, sugeng dalu Pak Duko. Dalu. Ya Allah. Cik Joko lho Min. Paring asma Pak sinten menika? Pak Duko lah. Pak ngeten iki nyun sewu. Mimine Pak ge. Metal suatu saat panjenengan wonten pundi, wonten pundi ngoten niku. Nggih. Sing dihadapi kan berbagai macam karakter nggih, audiensnya macam-macam. Ono sing hanya mendengarkan, ono sing bengok-bengok, ono sing model grisani kaya Mimin Apri ngeten iki. Lah dados ning tak matke ket wae punggawa praja sing munggah panggung kok rawani nyerak kowe ya, Lek. Aku ya kok kaya beda jalur ngono ki. Lah iya. Nggih. Kenalan sih. Tangan, paring asma Bapak sinten? Kula niki nek ketok mboten apa-apa Pak. Nyun ngapunten niki kok hawane rada panas ngoten. Hawane rada ingin ngoten nggih. Min, ingin ngeperok. Min digandeng Min Pak Duko digandeng Min. Heeh. Cedhak Pak Duko. Nggih. Wonten pundak panjenengan. Nggih, punggawa isih timur menika biasanipun banyak terobosan-terobosan baru. Gitu. Banyak inovasi-inovasi baru nanging tetep ampun ningalke senior-senior ngendikapun para pini sepuh, tetep kedah diakomodir, tetep semangat. Dadi punggawa praja menika ora mesti dialembono terus. Apik 100 ora ana ketoke, ana kurange sithik wae kuwi sing kadang kalau disampaikan penyiar kudu siap mental. Iya. Kula niku diomongi banci tuwa. Kula mentale wis bakoh. Tenan kok. Lah nyoto anakku. Nyoto. Ih lho monggo contoh kemawon gitu. Lho Pak dalane kono ora dibangun. Padahal banyak prioritas. Ono lho peteng padahal prioritasnya banyak, anggarannya macam-macam. Mbok menawa luwih ana sing luwih penting. Lah kaya wingi kasus tahun kemarin kan anggaran pembangunan sebagian untuk menangani COVID, gitu. Terus kan harus memberikan penjelasan dengan careh, semangat pokoknya gitu. Ben perkenalan sik to nek. Gandeng Min, gandeng. Monggo macem. Pak Bayan digandrung Min. Apik iki Min. Ya. Mesake Pak malah kula. Kula malah ndredeg ngene. Ditekoni sik jenenge sapa asmane? Paring asma, Pak. Nggih nyun sewu pangaten asmi kula Abdurrahman. Abdurrahman Nur Ihsanto. Ya Allah, Masya Allah, Abdurrahman Nur Ihsan. Nur cahaya lho Bri, ya Allah. Lah nek kowe iki ya jenengmu rak nganggo Islam nganggo. Ya Islam to. Nur Saiton. Kok cahayane setan lho Bri, aku lho geni lho Bri. Ya sebab pinten Mas panjenengan? Nembe 17 mlaku. Waduh. 17. Ngono pepareng to muga percaya. Munjule. Oh, pinten yuswanipun? 20. Selangkung. Oh, selangkung. Tasih tak putumu tenan. Iya. Berarti undang aku Mbah Imin ngono. Mbah Sukimin. Wonten pangandikan, mboten kudu kula sing anu monggo pangandikan. Mbak mawi bahasa panjenengan. Bahasane cah nom kan gaul. Enggak benten nggih bahasanipun benten. Wong tua kalusen apa niku wong tua terlalu dakik-dakik. Nah, pakai bahasa muda. Anak muda. Ya selamat malam Besti. Hei bro. Hei bro. Pak Dukuh kaget. Apa neng? Selamat malam Besti. Iki batin. Halo bro, sinden apa gentun? Iki ya bayan lho sing ngebas ki ya bayan. Bayan. Heeh. Sing iki tarik, sing tengah. Pangandikan rekosone nek diceluk. Ayo ya nek kene ayo rek ngono. Pak Sekdes. Heeh. Mbok pilih wonten pangandikan sekedhik kagem kala ora sambutan, kula mirengke saking griya. Nggih, wae sambutan kula ngrungokke saking griya. Streaming. Griya pundi nggih? Griya Klaten ngoten ya. Oh, pengen tak gugu kula. Pak Ustaz. Cak iki. Wis meneng Pri. Wis ana trontong-trontong Pri. Aku tak alian.
Nek kono pundi dalemipun, Dik? Ngono ki lho. Griya pundi ngono ki trontong-trontong lho nyicil ayam ya ampun. Ya aku ora melu-melu ursane rumah tangga. Bubar. Ya Allah. Kotangku kurang langsung 38 lho. Saking mongkok atine. Isi lendut. Injih, Mbak Pilih mboten pangandikan kagem warga kula mboten guyonan sampun. Bapak-bapak, ibu-ibu. Penyan rena mboten, seneng mboten kawontenan dalu menika warga guyub rukun rena ing penggalih, seneng ing penggalih. Alhamdulillah. Oh nggih, berarti hal-hal seperti ini tidak harus wayang dakwah. Seni apa aja yang mengajakkan kebaikan menika berarti menika nambah imun tubuh kagem warga mriki. Lek aja uga lek sukune Pak Bareng ndredeg. Niki lho. Sikil kok esok tremor. Engkang banget namung ngaten diberikan wadah ngoten mawon, diberikan Min, digandrung sik Min ya. Gandrung ayo. Duh wong bagus pujaning sun ya mawit. Ya Min. Mugi-mugi tansah lingaken kidung katresnan kula kaliyan panjenengan Kang Mas. Ayo bangun tanggarating kalian kula pijeti nggih. Kalian kula peteki nggih. Mboten sama. Kok mboten sapripun to kok mboten pijetane garwa menika senajan to ora mudeng urat. Critane lho, Pri. Pijetane bojo ki senajan to ora mudeng urat, paribasane ora banter. Ning mergo le mijet iki nganggo ikhlas, nganggo rasa tresna kasih sayang dadi lan sihatipun. Daripada pijet kono-kono bayar 100, engko malah sing dipijeti nggon liya nggih to. Nek bojo ora apa mestine. Masa bojone ora ngerti urat, ra iso. Aprikisiran. Lah urat otot. Jadi kan udah juru pijet ngono lho, ning mergo sentuhan kecil dari pasangan menika ngguguraken dosa. Mbak dipraktekke coba. Sing golane garwa upamane garwa menika koyo lho ngeten nil ngoten kaya dene mateni dalane setan 1000 menika. Lah wingi kok katut mati. Lah ngopo? Lah kaya setane. Ya digandrung sih, Pak Bayan gen semangat. Sesuk nek dadi manten nanggap wayang pengajian nggih Pak Bayan. Pak Dukuh nggih. Ya. Ya karo dianu ngono to, Lek. Mbak Mimin, daerah mriki niki main det ketoprak. Dadi rong eneng ketoprak niki pun enten toprak. Wah, niki mengken tokoe Pak sapa asmane mola. Gunakan bahan ini. Pak sinten wau? Ana wonten tokohipun mangke pinggah. Pak sinten ketoprak wau? Saya transiten gen kalih kula wau. Pak Juwaini. Pak Juwaini. Wah, niku jos ketoprakane. Nah, elok niki. Elok kuwi engko. Pundi mau? Kuwi engko ketoprakan karo Mbak Mimin Genti. Pak Jeremy. Heeh, Pak Jeremy. Juwaini. Yo, iki niki enten anu Wanawala. Nderek kentun-kentun kagem Pak Brontoseno, Komandan SAR Provinsi DIY kalian Pak Didik Dewan Provinsi DIY. Ingkang mapan wonten ing Sleman. Nggih, mugi sehat panjang umur. Ampun kesesot dinikmati rumiyin kok kesesot. Ngene iki. Mbak kula jenengan celak panas sing ngono lho. Kula niku dadi bangsa demit lho Pak kok. Lah ya kok kula Hawane adem ya, Mbak. Tripon. Hawane Ah, adem. ngejak bubuk. Waduh. Iki jak bubuk kowe.
Wis siji Mas ngendika griyane pundi? Lah nek kok arep nembung karo wong tuaku to siji. Terus hawane adem, sumuke kok hawane adem kok ya sinyal tok. Sinyal gek rondo. Aduh. Tek tek. Nyicil ayam ya ampun. Pak Lurah menyang anu anggen kula mantu nyen kali menawa dadi kali Pak Duko 7 dina 7 bengi lho, Pak. Dadi calon bubayan. Lah buduko. Buduko. Celukane buduk. Bebek. Malah bluduk. Iya. Sang pun telas rumiyin. Badhe paring pangandika menapa kagem calon putra panjenengan benjang Kang. Lah iki badhe paring Astagfirullahaladzim. Kula tak ngomong sekedhik. Wong gurane anak kreki kok lek. Apik to dari gayeng. Monggo. Nyun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halus ya Allah. Nggih enggal pindah kula ngaturaken panuwun awit wonten dalu punika di menika panjenenganipun derek kula Mas Suhardi badhepun nindakaken hajat nggih menika wayangan sekaligus di menika tasyukuran anggenipun damel griya sampun kalaksanan sampun dados mugi griyanipun saged barokahi kagem panjenenganipun Saudara Mas Suhardi. Mugi-mugi Mas Suhardi dipun tansah dipun paringana kesehatan, dipun saged. Amin, Pak. Mboten sah nangis. Kula mboten enten lape. Wah, apa iki sepel iki? Sepel iki. Meremen. Aduh, lah ya. Apa duko sepel iki? Apa iki? Lan ugi kula ngaturaken dumateng di menika kesenian wayang dakwah. Wayang dakwah di menika saking pondok pesantren Al-Falah Baki Sukoharjo di menika ingkang dipun pimpin Kiai Haji Ustadz Prisetyo sarjana hukum, sarjana pendidikan Islam, ugi magister syariah Islam. Mugi saged barokahi kagem kita sedaya. Amin. Kapan? Oh dereng, monggo dirasa. Cekedhik melih nggih. Aduh, napa niki mau? Masang. Kok gremet-gremet niki mau napa niki mau? Aduh. Nakal kowe lek, tanganmu nakal. Aduh. Wong menika kok ngetin lho, Pak. Modus. Lah mau ki kaya gremet-gremet tangan gila iku lho. Ampun gila, mungkin nek pun kulino sekeco. Oh, ngonten nggih. Nek ajeng gandrung mang tutupi kresek Indomaret riyen. Wah. Apa itu? Di sekedhik kagem masyarakat Padukan Menteri Jagalan. Boten namung wonten acara menika kita sedaya saged guyub rukun ananging samangke kok meneh kok pilih enten acara-acara liyanipun kita sedaya saged guyub saged rukun njaga tali silaturahmi kita sedaya anggenipun tindakaken lali kula. Nggih anggenipun kita secarengan hidup bermasyarakat. Iya. Lho niku nek ngematke jenengan niku terus ngebleng e. Peteng dedet ngoten. Peteng dedet semerpet niku ae kula. Nek lho nyawang wong ayu kok semerpet hawane pengen bubuk ya. Nek semerpet kira ayo nang. Semerpet peteng niku ae. Wajah-wajah temungkak ya kowe iki. Endek bahasa. Nur sewu Pak Duko. Pak Duko. Niki
Wah. Ten ingkang inggil to niki. Jenisipun. Lek kadhe kok kaya kucing to. Nek jenis-jenise. Anggora pokoknya ya. Jenisnya sing luwih dhuwur. Aduh, ini lucu ya. Jadi kita tidak melihat cara bicaranya beliau, tapi mental beliau, kepemimpinan beliau, sepak terjangnya beliau dalam memimpin dengan cara beliau yang kekinian. Itu patut diapresiasi. Kadang kalau bocah wingi sore mimpin ngene-ngene, kadang wis underestimate sih. Kita berikan kesempatan kepada generasi muda. Urip kira ramung stuck to, Nduk. Nek iso berkembang maju-maju dan semakin menjadi garda depan. Sukses lancar nggih, Kang Mas. Mantap, mantap. Mas Dukuh ngono lho. Mantap. Lho, apik ta. Min. Mantap ini. Mantap. Ngendikane sing mantep niku. Waduh. Dicedhaki Pri. Nggih, Cedhaki, heeh. Pak Dukuh cedhak. Lah sosok cantik wis hak milikku stempel. Oh iya. Wis gek stempel ono. Umume wae tekon. Nggih. Pasah tekon masalah pribadi. Wis gak milik. Lah takone masalah apa? Teng griya gadah ingon-ingon apa Pak Bayan? Maksudmu apa? Di jaran lanang kok ora aku ngono. Soale banget banget. Kok Oh alah. Nggih, wonten pangandikan malih. Sampun mawon. Anu, ngapunten. Kirian Pak Dukuh, Mas Mbak Apri karo Mbak Mimin, Pak Dukuh jak nyanyi. Apa kuwi mau? Sagetipun nyanyi menapa? Nah, kula boten saged. Dangdut boten napa-napa. Dangdut boten napa-napa. Boten. Kedah saged. Napa pilih digulung banci loro? Kuwi panyune Pak Kades kuwi mau. Kuwi sing nyekseni Pak Dukuh. Lagune kuwi malah apa? Sing siji. Kepiling kali sambel kemangi. Sambel kemangi. Menawi sagetipun dangdut nggih, monggo. Sing kira-kira rada apa napa jenengan? Napa? Apa pingal. Apa Bidodari. Dewi Caknan. Ngagem HP kula. So ndak ya ndek jenengan saiki ndek sapa. Lor ati loro. Lor ati loro saged? Dereng. Yo. Napa Mas Bayan? Jenengan mawon kula. Oh, kula mawon. Nggih. Gembrobyos niki kula. Oh, nggih sampun. Kowe ketira. Napa? Pas main jelma aku nyekel HP ngono. WA aku lebokno WA-mu ngono. Maksudnya kira aku suanrene men raja nyun Sherlock gitu. Dadi nomor WA. Nomor WA-ne Mbak Mimin mang lebokke ngen WA-ne Pak WA-mu Agustusan karo Desember sido ndawi iki rasa ndadak bingung-bingung. Cukup ngendikan pas kula Ustad gampang ora njeluk dijemput ra njuk diterke. Ora kudu sowan ditelepon pun dugi. Pak Ustad kok ngono kuwi. Aku ya dudu bintang tamu yo kudu entengan kok kudu sowan rono. Kan liwat WA mboten napa-napa. Iki Pak nggih. Lah aku ya mak kaget mbok nomor WA ngono kok WA aku lebono WA-mu buntu e. Kate-kate. Sembah nun ngatos-atos sampun nggih. Dereke. Aku malah mesake. Pak anjing ini tetep nek bintang tamu Mimin kudu rawuh lho. Pak kula wegah sambutan bintang tamu Mimin kula gila ampun ngoten lho. Sampeyan wis gayeng. Min, iki sesuk mrih gayeng iki. Engko nek pitulasan sida wayangan kok sepele Mbak Mimin, Mbak Apri karo Pak Dukuh apik kuwi. Engko Pak Dukuh didandani nganggo surjan. Dagelan terus ngangge bringos. Pak Dukuh iki ngendikane siji loro. Ning sense of humornya itu tinggi. Sense of humor iki dasare kok dhuwur banget ya. Ya kuwi mau panyune Pak Kepala Desa sing sambel kemangi ya. Oke. Heeh, sambel kemangi. Tetes. Sambel kemangi. Bye.
saka linting dhewe senajan manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul sak keluarga Pak Juweni mau sing ketoprak ketoprakan le Pak Juweni. Pak Juweni ketoprak mau lho. Monggo Pak Juweni. Aturan minggah Pak. Pak Juremi ya. Nggih, ngene iki. Ora kersa. Ah ya. Iki mau eneng sing urung diaturke Mbak Mimin. Pepeling kuwi mau ora urung diaturke ta? Pepeling. Yo. Lajeng mawon. Lajeng ya pepeling. Iya. La
ngebet